Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam wal ihsan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Keluarga besar SD Negeri Wates, Bapak Ibu guru yang mulia, Kepala Sekolah SD Negeri Wates, wali murid, segenap pengurus komite, sedaya kemawon ingkang hadir wonten halaman SD Negeri Wates, Bapak Kepala Desa atau yang mewakili, Babinsa, Babin Kamtibmas, sedaya kemawon, alhamdulillah dalu menika kita sareng hadir, niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah, maslahah hasanah, beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan dhateng kita, supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Selopuro Blitar dipun timbali kapure sowan wonten halaman SD Negeri Wates, sekedhik nambahi, jangkepi, genepi hajat panjenengan, hajatipun Isra Mi'raj sekaligus peresmian Lembaga Pendidikan Al-Quran TPQ Nurul Qalbi. Para hadirin, kalau tak bicara TPQ mawon. Niki hajate rejepan karo peresmian TPQ. Para hadirin, anak itu, kalau kita bicara TPQ, sebetulnya kita bicara anak. Anak itu menjadi tujuan utama sebuah pernikahan. Awake dhewe niku karo agama dikongkon rabi niku pada intinya ben awake dhewe iki duwe anak. Nikah niku tujuane kuwatah. Tapi sing paling agung, tujuan sebuah pernikahan itu agar punya anak. Lin nikahi fawaid wa a'dhamuha talabul walad. Nikah niku faedahe kuwatah. Tapi faedah yang paling agung supados kula karo panjenengan duwe anak. Mula Kanjeng Nabi niku lek ngongkon rabi wong lanang, ngapunten, niku mboten oleh angger-angger milih wong wedok. Jadi Kanjeng Nabi ki merintahne wong lanang lek rabi kon golek perempuan yang punya tipe al-walud. Al-walud niku napa maknane? Al-walud niku maknane golteng, lek disenggol gampang. Al-walud niku maknane golteng, lek disenggol gampang. Sampai enek dawuh wong wedok kulite ireng tapi metengan kuwi luwih mending tinimbang kulite putih ayu tapi nek iso meteng. Ini sebuah gambaran betapa pentingnya kula karo panjenengan punya anak. Mula karo agama didorong ben wong wedok iki seneng meteng. Meteng iki ganjarane gedhe. Dindi nek wong wedok meteng, pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan. Pendak awan oleh ganjarane poso tanpa poso. Jadi wong wedok iki pokok gelem meteng, awan iki dikai ganjarane poso. Bengi iki dikai ganjarane tahajud. Niku lek gelem meteng. Bu. Bu. Meteng nggih. Wih. Sapa muni sampun mau? Meteng neh, Bu, nggih. Iku lek enek wong wates kok meteng, ngapunten, kok sedo. Niku syahid, Pak. Mergo lek sedo bengi berarti sedo tahajudan. Lek sedo awan berarti sedo dalam keadaan puasa. Lho, berarti husnul khotimah. Ya nggih no. Bu. Meteng nggih. Mengke lek bojone sampean takon, "Bu, sing ngaji ning SD Wates mau sapa?" "Pak Lukman." "Apa judule?" Meteng. Bu. Meteng nggih. Bapak-bapak batin, yo penak yo wong wedok meteng ganjarane gede, Pak. Kuwi ganjarane sing meteng, luwih gede neh ganjarane sing ngetengi. Niki mangke bar pengajian, ibuke cacah dicekel, "Bu, nyapa ya meteng?" Lho, nyapa awake dhewe iki didorong untuk punya anak ngeten lho, Bu. Mergo anak ki iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya, anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Akeh wong Tulungagung nang donya mulya niku mergo anak. Akeh nang Tulungagung besok selamat nang akhirat niku barokah anak. Lho niki lho. Oh alah, nang Tulungagung ki ngapunten, Bu, mbiyen iki anake cilik-cilik 12. Uripe nunggoni tegalane wong sugih. Bahasane wong Blitar mager sari gini wong sugih. Yo kok arep tuku omah, arep gawe omah, tuku sawah, tuku motor, enek sing dipangane bejo. Anake cilik-cilik 12, ngapunten, hidupnya miskin. Basa anake 12 ki gede-gede enek sing dadi polisi, enek sing dadi tentara, enek sing dadi guru, dokter, enek sing dadi pedagang, petani sukses, akhirnya wong tuane diangkat derajate. Teng Blitar niku kathah wong tuwek diumrohne anak. Teng Blitar iki kathah wong tuwek dikajekne plus anak. Wadah. Kula sering, Masya Allah, kok enek wong omahe sederhana. Lah kok kajine plus. Kula tanya, "Kok kaji plus, Pak?" Lah niku putrane enek sing dadi tentara, dadi polisi, enek sing dadi pengusaha. Niku diangkat karo anake iso kaji plus. Loh, tenan tibakne. Anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya. Sampeyan mboten nate ningali napa mboten? Mungkin jenengan pas gak ningali nang TV One. Niku enek mbok rondo wedok. Enek rondo niku wedok gak duwe bojo. Niku diundang teng TV One, bar niku diundang teng Brawijaya Malang. Kon seminar. Lah nyapa mbok rondo kok diundang nang TV One? Kok nang Brawijaya? Mergo anak. Lho, teng napa Pak Lukman anak iki 12 yu? Lho kok sing 10 iki dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho, anak iki iso ngangkat derajate wong tuwa tenan iki, Pak. Eleh, sampean iki kadang sepele, duwe anak iso dadi MC. Puh. Ibu elek marem. Puh. Iki mau cara sing dadi MC anake sampean. Puh. Sandinge dijawili ya, yo yo nyapa MC-ne iki lho sapa? Anakku. Ora eneng ning Wates sing iso dadi MC kejaba anakku. Pendak acara apa MC-ne mesti Sampeyan duwe anak dadi MC, ibuke maju, dipoto. Bareng ngono digawe status, bahagianya hari ini anakku dadi MC. Diunggahne ning grup RT, diunggahne ning grup keluarga. Sapa to yu kuwi? Anak. Lho, awake dhewe duwe anak dadi MC, puh. Moarme, sampeyan duwe anak iso ki mau lho. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fih. Mbok elek marem. Tenan sampeyan duwe anak iso maca Quran, becek diceritakne, rewang critakne, nang pasar critane. Wingi roh apa ora ning SD Wates nyapa? Wuh! Nyapa? Wuh! Enek pembukaan TPQ ki lho sing tampil ki lho. Sapa? Anak. Lha sampe duwe anak ning kene kene. Huh. Lho tenan lho pancen anak sampean ora usah gumun nek ning Wates. Enek wong jagongan iki senengane nyeritakne anake. Enek apa ora? Mbuh, pendak jagongan nyeritakne anake. Enek apa ora? Wonge ya teko. Jajal tak takon dia kacamata apa ora wonge? Aku pengen muni wonge nggih kacamata apa ora, lho kok sing nggih kacamata cowopoti kabeh kok. Duh, pancen anak iki tenan ta wong. Alah kadang sepele Pak Lurah Wates iki lho. Agustusan ngenekne lomba grakoti kerupuk ngene. Oh, anakmu menang yuh. Sopo kok omongi alhamdulillah wingi ning kantor desa ana lomba grakoti kerupuk. Nyapa yu? Juarane kena anakku. Eh alah. Juara piro yu? Ajeg juara 4. Lah pesertane piro yu mek 4 kuwi. Deh, tenan. Wis to lek ngomongne anak wis to, tenan. Anak iki pancen iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya, anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Apalagi di saat detik-detik nyawa ini mau lepas dari raga, Masya Allah. Ternyata awake dhewe butuh anak-anak sing iso ngaji, anak-anak yang menuntun orang tua agar menggapai satu kemuliaan sing jenenge husnul khatimah. Bu, enek wong arep mati duwe anak 3, sing siji pinter nyanyi, sing siji pinter puisi, sing siji pinter ngaji. Kira-kira lek wong tuane arep mati sing diceluk sing pinter. Loh, pinter nyanyi ya oleh. Aja kleru lho. Pinter puisi ya oleh. Oleh. Tapi kudu pinter ngaji. Engko lek mek pinter nyanyi, mek pinter puisi ra iso ngaji, nelongso wong tuane. Nduk, nduk, dalem ditunggoni ibu. Delok ente ibumu ki ambekane Senin Kemis, Nduk. Selasa karo Rebo wis ora ambekan lho, Nduk. Lah ya lek ambekane Senin Kemis berarti Selasa karo Rebo ora ambekan. Nduk ditunggoni, Nduk diwacakne Yasin, mboten saged. Lho, apa awakmu gak tau ning TPQ Nurul Qalbi mboten? Kowe gak sekolah ning SD Negeri Wates mboten? Lah sekolahmu ning ndi tong mriko, tong mriko. Lah kae piala sakmono kae juara apa? Nika juara nyanyi. Lah kok wong tuane arep mati gak diwacakne Yasin, lah kok malah dinyanyekne ta? Lah kok kupinge iki disanding, pokoke joget, pokoke joget. Ton mbokmu, ton mbokmu. Ibuke langsung ai. Lho tenan yo tenan. Wis to anakmu pinter nyanyi tak dukung, tapi kudu pinter Anake sing pinter puisi ndok ditunggoni ibuke, ayo diwacakne surat Yasin apa Ar-Ra'du. Mboten saged lho. Sekolahmu nang di SD, SMP, SMA terus kuliah, gak tau nang TPQ Nurul Qalbi mboten. Kowe gak sekolah ning SD Negeri Wates mboten. Lah kuwi klirumu ning kono, Nduk. Biyen ki ning Nurul ning Wates iki enek TPQ ne wayahe ning kono to, Nduk. Oh akhire ibu arep mati ra diwacakne Yasin, nak itu. Lah kok malah diwacakne puisi di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lo. Sing diceluk bangga sing pinter. Nduk biyen ning TPQ nggih ning Madin nggih. Sekolahmu ning di SD, SMP, SMA terus kuliah karo ning pondok nggih. SD mundi SD Negeri Wates. Loh sing enek TPQ ning nggih. Kowe iso maca Quran, kula khatam Quran. Kula apal Yasin. Dengan gagahnya anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, "Bunda, zikir Bunda." Anak yang kedua di telinga kiri, "Bunda, Allah, astagfirullah." Anak yang ketiga ambil Quran, buka surat Yasin. Ibu arep sedo dengan gagahnya membacakan surat Yasin. Dindi nek wong arep sedo diwacani surat Yasin, Maka satu huruf akan menurunkan 10 malaikat yastaghfiruna lahu, yang akan memintakan ampun kepada orang yang dibacakan surat Yasin. Akhirnya anak krono alumni SD Wates, SD Negeri Wates, dengan gagahnya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Pling. Nyawane ibuke ucul kaya rambut dicabut saka adonan roti. Barokah lepasnya nyawa diiringi dengan zikir, diiringi dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibu sedo dalam keadaan husnul kha. Sopo to wong ngatakan ngaji ndak penting ki lho sopo? Anak sama niki lek pinter ngaji menghantarkan orang tuane husnul khatimah. Oh, putrane ngaji nggih. Ngaji nggih. Sebarkan teng pundi-pundi, ada SD, ada TPQ ne jenenge SD Negeri Wates. Sampean menaruh anak di sini betul. Krono ngaji itu penting. Mohon maaf, hari ini di Blitar, ngapunten, SD negeri lek gak mau mengimbangi MI, ngapunten, akan gulung tikar, Pak. Sekolah-sekolah di Blitar tuh hari ini MI itu mendominasi. Dapat satu kelas, dua kelas, tiga kelas. SD niku nuwun sewu golek sak kelas kadang kangelan. Karena apa? Ning kono enek pembelajaran Quran. Pembelajaran Pokok SD Wates sedang cepet ngatur langkah. Kudu enek ngaji nih. Oh, insya Allah barokah. Lho tenan, Bu, duwe anak ra iso ngaji ki nelongso kok. Wong tuane arep mati ki mek mlebu metu, mlebu metu. Takoni tanggane, "Piye, Bro, mbokmu?" "Mbuh, sawimen. Ndak iso ngaji ya." Ngono ki arepe poso ya ning kuburan, arepe bodho ya ning kuburan. Nek tapi ndak iso ngaji. Akhire menggo arit karo sapu. Boro-boro diwacani kulhu, falak, binas sampai tahlil blas, larane sing SD Wates kok. Akhire menggo arit karo sapu, ibuke kuburane dibesiki, bar ngono disaponi. Eh, kok boro-boro nahlil blas malah pamit ning mboke, "Mbok, aku mulih." Mboke ning alam kubur juwerit, "Piye to ki?" Oh. Putrane ngaji. Ngaji. Wis bene sampean ra pinter ngaji, sing penting putrane pinter ngaji. Orang tua yang hebat tuh orang tua yang melahirkan anak-anak yang hebat. Toh sampean saiki diulang ngaji dilebokne kelas ya wis angel. Mergo uteke wis kakean centelan. Niki nenek BRI kredit sepeda motor, jilbab ra lunas-lunas. Dibelajari niate salat subuh rok ini panggah ngengkel rok ing atine. Rok ini rok ngatini. Wis bene yo. Yo. Nah, men ndak pinter ngaji ini ya yo ya. Sing penting anak-anake kudu pinter. Ya wis, sampean ngajine ngene iki, melu muslimat, melu fatayat, melu torekoh. Ya wis ngono kuwi ae ngajine. Sampeyan nek dilebokne kelas diulang neh angel. Ra fathah ra tak kasrah ti, diwaos pripun, Bu? Jemblem lak ngono. Ning alam donya anak mampu menghantarkan orang tua khusnal khatimah, sok nek ning alam kubur. Sama nek di anak solih solihah teh seneng. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, amalul walad amalul walid. Kebaikane anak iki dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Ya Allah. Mula besok akeh wali murid SD Negeri Wates ning alam barzah padha kaget. Gak rumangsa di kebaikan, lho kok kebaikane bertumpuk-tumpuk ning alam barzah. Sedo ditakoni malaikat mungkar nakir, mari ditakoni malaikat mungkar nakir enek malaikat sing muni, "Yu, dalem malaikat, omahmu ndi?" "Tulungagung." "Tulungagung endi?" "Sumber Gempol." "Sumber Gempol endi?" "Wates." "Karo SD Wates kae." Lho kok semerep malaikat? Roh, enek TPQ ne to? Roh, malaikat lek enek SD enek TPQ ne roh. Sing ra nek TPQ ini ndak iya. Ayo melu aku yuk teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku. Lah kok wong niku roh tumpukan teng alam barzah. Lajeng matur dhateng malaikat, malaikat tumpukan niku napa ganjaran? Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula mboten saged maca Quran malaikat. Iya aku roh. Kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampe tuwek ra godak maca Quran lho. Tapi ganjaran maca Quran kula sak mboten kathahe. Anakmu sing kok tinggal nang wates, pendak bar salat gak tau ler nek deres Quran. Nabimu dawuh deres Qurane anakmu dadi deres Quranmu. Mula ganjarane maca Quran PN. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa sedekah. Gadane sinten malaikat tekmu. Lho. Lah kula cedhil-cedhile tiyang wates aku roh. Kowe lek ditonjok kok tampani lek kon becek ora tau nyang tok. Wonge teko tok. Wonge ipit-ipit tok. Sing mburi lho sing ipit. Lho tapi kula kan diganjarani sedekah anakmu sing kok tinggal nang wates beneh. Anakmu nang wates ahli sedekah. Awakmu mati diselameti petang apa 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho nyewu pengeling-eling. Anakmu ki lek budal Jumatan ajek nglebokne dhuwit nang kotak amal. Nabimu dawuh sedekah anakmu dadi sedekahmu. Mula ganjarane sedekah PN. Masya Allah. Lajeng mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa kaji? Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Malaikat jawab aku roh. Kowe mbiyen arep daftar kaji gak sida to dhuwitmu kok tukokne Avanza. Lho tapi kula kok diganjarane kaji bolak-balik anakmu. Anakmu sing kok tinggal nang wates beneh, awakmu mati lah kok diamanahne kaji. Barokah kowe diamanahne kaji mula ganjarane kaji PN. Lajeng ada cahaya begitu indah tiang teng alam kubur tanglet malaikat kok enten cahaya niku napa ganjaran. Ganjarane napa malaikat? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dadi wong wates ora tau tahajudan malaikat. Malaikat jawab aku roh. Kowe jane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Anek nguyuhmu nak nyami aku yo iyo. Lho tapi kula kok diganjarane salat tahajud bolak-balik oh, anakmu. Sing kok tinggal nang wates pendak bengi gak tau leren nek tahajudan. Nabimu dawuh kebaikannya anakmu jadi kebaikanmu. Tahajudannya anakmu jadi tahajudanmu. Mula ganjaran salat tahajud PN. Lajeng tiang niku tenger-tenger lho malaikat kok kabeh-kabeh ganjaran. Terus dosa kula teng pundi? Malaikat jawab, dosamu entek jik. Lho kok sakit malaikat bolak-balik anakmu. Anakmu sing kok tinggal nang wates beneh pendak bar salat nangis nang Allah, matur nang Allah, jaluk nang Allah, donga nang Allah. Anakmu pendak bar salat donga nang Allah. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah, panjenengan ngapura dosa kula. Ya Allah, panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula ya Allah. Sayangi bapak ibu kula ya Allah. Kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih alit. Lah kok penjaluke rengekane, dongane anakmu, lah kok dikabulne karo Allah. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu, awakmu kon pinarak nang kae. Lho napa nika malaikat? Ya kae sing jenenge raudhatun min riyadil jinan. Ya kae sing jenenge taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono, entenono sampai besok dina kiamat. Kaya ngene iki lho lek ndek anak saleh ya Allah. Sampean iki tenan Bu, bercita-cita anak dadi kepala desa sae. Dadi camat sae, dadi polisi sae, dadi tentara sae, dadi anggota dewan sae, dadi bupati sae. Tapi sampean eling-eling, anak-anak kula karo panjenengan kudu pinter ngaji ki sampai akhirat, Bu. Ilmu ki sing sampai akhirat ki, ngapunten, yang ilmu agama ini lho. Wis, ning alam kubur lho, orang tuane berada di taman surga, barokah anak. Sok lek wis kiamat. Seberapa penting anak-anak yang salih. Kanjeng Nabi dawuh, "Inna tifla yajurru bi abawi ilal jannah." Anak niku tibakne, Pak, Bu, besok lek mlebu swarga, ya Allah, mboten purun kejaba karo wong tua lorone. Wonten kitab tafsir Ibnu Katsir diceritakne anak niku lek mlebu swarga, lingak-linguk, Pak. Nikmat swarga sing kaya ngono ki jek urung kepencut, kula sampai heran maca kitab. Ditanya karo malaikat, "Nyapa lingak-linguk? Ayo mlebu." "Mboten, mboten, malaikat." "Lah nyapa?" "Bapak ibu teng pundi?" Subhanallah. Anak-anak kita itu lek masuk surga lingak-linguk goleki bapak ibu. Mula wonten kitab Ihya diceritakne enten lare niku digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga kabeh mandek jegrek. Malaikat dawuh, "Udkhulul jannah, udkhulul jannah." "Hei, mlebu swarga, mlebu swarga." "Mboten, malaikat." "Hei, udkhulul jannah, mlebu swarga." "Mboten, mboten." "Lah nyapa?" "Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kali bapak ibu kula." Malaikat langsung dawuh, "Gak iso. Kowe ngejak bapak ibumu ora iso. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah, ora iso. Kowe dadi anak apik, bapak ibumu ora patek apik, kowe ora iso. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur, gak padha. Kowe lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semongko, gak iso. Kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti ngentit iwak, ora iso." Sapa muni heeh emang? Akhirnya lare niku lho kok matur, "Nggih, malaikat, leres. Bapak ibu kula mboten sami kali kula, leres." "Lah terus jenengan mboten semerep telek uripe bapak ibu kula ki mek entek damel ngurusi kula. Jenengan ki lek gelem jujur, urip sampean ki lek ditotal mek entek ge ngurusi anak yo. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne." Loh, tenan lho. Apa to sing dijaluk anak mboten jenengan paringne lek ngomongne anak lho? Jaluk motor, jaluk gelang kalung, klambi. Lek perlu lek sing jaluk anak, Bu, nyawa lho kok wehne. Tangga kula, Pak, pinginane anake wedok ninggal, bapak iki seminggu nangis ndak meneng. Entuk 2 dina kula nglayat, lho kok muni ngene, "Pak Lukman, anak wedok kula ninggal. Cara nyawa oleh dijolne tak ijolne, Pak Lukman, ben kula sing mati, empun anak kula." Ya Allah. Kula langsung dek, semono ya wong tuwek lek urusane anak. Sampe nek duwe anak, Bu, kok lara gak mari-mari, sampean wani kok ngijolne penyakit. "Gusti, lek pancen penyakit kena dipindah, pindah mawon penyakit anak kula ten kula. Mpun anak kula sing lara, ben kula sing lara." Apa to sing dijaluk anak gak kok wehne, Bu? Hei. Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring lepek kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu, kuwi mergo sayang apa samar ilang to? Oh, samar ilang. Loh, lek anak mlebu swarga kok sampean ora dijak, niku kaya-kaya mboten mungkin to. Akhirnya si bocah kula kan mlebu swarga dhewe, malaikat mboten, mboten. Saya tidak mau dikatakan anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Mboten, malaikat. Kula niki sekolah SD, SMP, SMA, kuliah teng pesantren, malaikat, tak ceritani sing ngragati bapak ibu kula. Kula teng MI Sanawiyah Aliyah TPQ Madin pesantren sing kangelan bapak ibu kula. Kula kan mlebu swarga dhewe mboten. Sampeyan tak ceritani, malaikat, bapak ibu kula niki lek nyambut damel. Damel biaya kula mboten kenal siang malam. Peras keringat banting tulang. Udan budal, bledek budal, malaikat. Bapak Ibu kelek nyambut damel malaikat, sikil digawe sirah, sirah digawe sikil. Malaikat terus muni, "Lek mlaku piye?" Akhirnya malaikat ndak iso jawab, Bu. Lah ya lek sikil digawe sirah, sirah digawe sikil lho, terus lek mlaku piye? Malaikate ya kuwekel ya. Kowe iki kok iso ae iki ya. Lek ora ngono awakmu ya ora roh. Akhirnya malaikat matur teng Allah, "Gusti, enten rombongan alumni SD Negeri Wates. Nyapa? Badhe dipinarakni swarga lho kok mboten purun. Lah nyapa? Nyuwun kalih tiyang sepah kaliye." Ya omongono lek wong tuane ra padha. "Empun, Gusti, empun." Lah nyapa? Beliau beralasan karena kehebatan mereka, lantaran kehebatan orang tua mereka. Wong tuane kena gak kenal siang malam, peras keringat banting tulang mek gedekne anake. Bahkan wong tuane berani mempertaruhkan jiwa dan raganya, nyawanya kangge belani anak. Akhirnya Allah dawuh, "Oh, pancen bocah-bocah hebat ki lantaran bapak ibu ya hebat. Wis ngono, kon mlebu swarga pisan karo bapak ibuke." Akhirnya malaikat mandap, bocah-bocah ngenteni kabar kok malaikat. Ya nyangkruk ngene iki, terus sing mburi iki mbengok, "Pripun, malaikat?" "Beres, yu, beres." Akhirnya karo malaikat celuki sitok-sitok, "Rene, rene, rene." "Enten apa, malaikat?" "Piro nomor HP ini bapakmu, piro?" Lho sok ning kono ki nek HP, yu, ora nek HP nek goleki piye? Wong ning akhirat wong sak alam dunya kumpul, mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Wates kok. Lho sok ning kono ki wong sak alam dunya kumpul, yu. Ora ning HP piye nek goleki? Akhirnya dikei nomor HP. "Niki malaikat, nomor HP ini bapak, niki nomor HP ini ibu." Akhirnya karo malaikat di WhatsApp, "Kang To, dinteni anakmu lawangi swarga iki." Kang To langsung bales, "Oke." Akhirnya ibuke di WhatsApp, "Yutun, dinteni anakmu lawangi swarga iki lho." Yutun langsung bales, "Yes, tarik si semongko." Akhirnya bapak ibu lho kok bales teng malaikat malih, "Malaikat, nuwun sewu, piye?" "Nyuwun share loc." Akhirnya karo malaikat di share loc toh. Sampai ini kayak ora percaya toh. Akhirat is gambaran dunya iki kaya akhirat napa? Gambaran akhirat ini ning donya iki lho. Biyen awake dhewe iki kan anu to, yu, nek ngaji iki diomongi ngene karo gurune, "Aja nakal, kowe aja ngetak kancamu. Wis lek ngetak kancamu sok ning kono ketok ngetakmu." Ngono ki ya ora percaya. Mulai nek nyanyian nika to. Sok awake dhewe iki mata terkunci, mulut terkunci. Nggih. Sok ning kono kabeh ketok, yu. Ngono ki biyen sik cilik diomongi ngono ki ya ora percaya. Basa saiki ning Trans 7 acara CCTV lagi dong awake dhewe. Lho enek wong kok nyolong ning Indomaret. Gek ning Indomaret enek CCTV ning mesti kecekel kuwi. Didelok, lho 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 lho. Lah kok sing nyolong sing pakan tok, lho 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 lho. Lho lho, ya Allah, lho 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 lho. Akhire alah, cah Blitar iki cuweluk. Kowe nyolong ning Indomaret mboten? Nyolong mboten niki. Gak iso, Pak. Sampeyan kudu paham, dunia ini karo Allah dipasang CCTV lho. Sok awake dhewe ning akhirat iki gak iso bantah. Allah karo malaikat mek ngetokne, iki lho awakmu rewang ngentit Nogosari iki lho, iki lho. Ketok. Aja selingkuh, ketok. Lha kita awakmu liwat lawang mburi, iki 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 iki. Ketok. Wong iki lek iman tenan gak wani, iki lho akeh CCTV iki lho. Biyen lek enek wong muni aja kirim Fatihah, aja slametan. Ganjarane lek kok kirimne wong mati gak bakal teko. Lek enek wong muni ngono ki wong gak paham teknologi. Lho sampean lho saiki duwe anak nang Korea, saiki kok telepon, "Le, dalem Bu, Ibu kirimono dhuwit, Le." "Damel napa, Bu?" "Ya Allah, Le, Wates udan terus, Le. Ge benakne emperan bocor kabeh, Le." "Pinten, Bu?" "5 juta." Anak sampean ning Korea saiki sampean telepon. Saiki anak sampean iki mlebu ATM bank. Nomor rekening jenengan ditulis, "Khususon nomor rekening ibu 5 juta, Al-Fatihah." Saiki dikirim, saiki kok jukuk ning ATM BRI lek kenek, jenenge transfer. Mosok kirim Fatihah kuburane cedek ra teko. Lah, rumangsamu malaikat kalah karo ATM apa piye? Mula selamatan dipanggahne nggih, Bu, nggih. Selamatan. Yasinan dikirim rono. Teko, teko. Teko. Wong transfer teko, mosok Fatihah ra teko. Teko. Oh, ora, seroh aku. Oh. Jadi sok ning kono ki nek HP, ngono lho. Saiki ning donya sampean golek iso apa pokok duwe nomor HP lak ketemu to. Akhirnya karo malaikat di Sherlock, terus karo bapak ibu dibuka nganan ngiri, nganan ngiri. Lho, kok akhirnya petuk anake. Anake tangan tengene anake nyekel tangan tengene bapake, tangan kiwane anake nyekel tangan tengene bundane. Ya juru bi abailal jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju swargane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan solisa. Di sini loh hikmah duwe anak ki, Bu. Oh. Ternyata anak itu mampu menghantarkan sampai surga Allah. Niku syaratnya lek anak-anak panjenengan solisa. Lek pengen duwe anak solih solihah, lek pengen duwe anak apik, cepet-cepetan. Sampeyan ngiling-ngiling, resepnya telu. Lek pengen duwe anak apik, langkah pertama kudu dijenengi sing apik. Kanjeng Nabi ini dijenengi Muhammad, itu artinya orang yang selalu dipuji. Sing jenenge mbahe, mergo abahe pun sedo. Ditakoni karo wong Quraisy, "Lho, kok putu jenengan jenenge Muhammad?" Mbahe jawab, "Ayyuh mada fis samai wal ard." Aku kepengen sok putuku ki selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Jadi nama itu harus punya harapan baik sampean. Kayak sampean dodol bakso ki lho, Bu. Sampean jenenge bakso baro. Kuwi harapane nek dodol bakso ben barokah. Jenenge anak ya ngono kuwi. Wani sampean dodol bakso kok jenenge bakso jeleput. Ya ora wani to sampean iki. Tapi kadang lek jenenge anak wis ora ning artine iki lho ya wani to. Toko jamu Mugi Jodoh lho sae. Sampeyan wani gawe toko jamu kok jenenge Toko Jamu Mugi Nemen. Ya ora payu. Apotek Sumber Waras. Kuwi harapan muga-muga sing tuku ning kono waras. Apa sampean wani nggih apotek ning Wates kok jenenge Apotek Sumber Penyakit? Ora wani. Toko bangunan lancar sae. Toko bangunan seret. Mula ning Malang enek rumah sakit gedhi jenenge Rumah Sakit Ben Mari teng Kendal Payak. Rumah sakitnya gedhi dijenenge Rumah Sakit Ben Mari. Harapane muga-muga sing berobat rono mari, iki jenenge harapan baik. Jajal apa sampean nggih rumah sakit ning kene kok jenenge Rumah Sakit Ben Mati, ora enek sing mara kok. Lha, kadang awake dhewe jenenge anak sembrono. Kadang enek jenenge anak berdasarkan sejarah. Oh, kathah, Pak. Krana bapak iki ana krana ibu iki nalikane meteng kuwi nyidam karo jajan. Karo jajan ki suweneng. Lah, kok anake lahir lanang, lah kok dijenenge Johnson, artine karo jajan. Lha kan ruwet to ngene iki. Wong enek kok bapak iki sopir, tukang kirim mendok nang Jakarta. Ditinggal kirim mendok, lah kok sing wedok babaran. Lah, padahal bapaknya sik tas budal. Gek karo bidan kondang jeneng ditelepon, "Ya, aku babaran, alhamdulillah. Lanang wedok, Dek?" "Lanang." "Sehat-sehat ya?" "Ya." Karo Bu Bidan kondang jenengne selak digekne akte. "Wis to, sampean jenengne, aku repot kirim ndok moh, sampean bapake kok." "Lah, dijenengne sapa, Dek?" "Manut." Lah, kok karo bapak iki dijenenge Randy. Jenenge Randy ae lho. Apa artine ya? Leren ning endi-endi. Mergo bapake so. Ini ruwet ngene iki. Babaran lho pas ning ngarep TV. Lah, kok anake lahir wedok. Lah, kok dijenenge Novi, artine nonton. Ojo. Jadi jenenge sampean punya harapan baik. Apa kudu bahasa Arab? Ya lek kudu mboten. Lek sampean iso bahasa Arab monggo. Sing penting maknane apik. Anakmu sapa ya jenenge? Muhammad, Mahmud, Humaid, Ahmad, Hamid, monggo. Jamil, Jamilah, Ajmal, Mujmal, monggo. Abdullah, monggo. Abdul Karim, Abdul terus monggo. Apik. Tapi lek gak iso Arab, Jawa ae. Wong Arab iki maki Arab lek maknane elek ya elek kok. Anakmu sapa yu jenenge? Tony. Komplite Syaitoni. Maknane setan. Dadi pendak dhek teko kancane sak SD mlayu kabeh, "Setan teko, setan teko." Anakmu sapa yu jenenge? Mat Yadi. Puh, bahasa apa he? Aku wong santri Arab. Artinya apa mbuh? Didelok ning kamus, mat ki artine dawa, yadi ki tangan, artine ngentitan. Yo anakmu ke kok jenenge zero zero ke sapa kae? Binti Hunai Zero. Puh. Celukane Zero. Puh. Bahasa apa yu? Arab, aku wong santri ya. Artinya apa mbuh? Didelok ning kamus, binti ki artine anak wedok, Hunai Zero ki maknane celeng cilik. Jadi anak wedoke celeng. Lho mesakne to. Wes lek gak iso Arab, Jawa sing penting maknane apik. Anakmu pira yu? Papat. Lanang apa wedok? Alhamdulillah lanang kabeh. Beh. Sapa ya lu yu anake jenenge? Barepe Slamet, nomor 2 Untung, nomor 3 Trimo, ragile Bejo. Slamet, Untung, Trimo. Lho sae to. Sae. Lek Jawa campur Arab sae, sing penting maknane sae. Anakmu sapa yu jenenge? Manuto Muhammad. Celukane Totok. Lho apik to Manuto Muhammad? Sing elek iki lak Manuto Mak Lampir, kuwi elek. Anakmu sapa yu jenenge? Slamet Daroini. Huh. Selamat ki artine ya selamat, daro ini ki donya akhirat, selamat donya, selamat. Bu. Nek jenenge anak sing apik nggih. Sing dengan nama itu jenengan punya harapan baik. Aja mek keren-kerene tok. Anakmu sapa yo jenenge? Ati Andriati Variana Maria Weleh-weleh. Yo apa artine iki? Sing nomor 2, lek pengen duwe anak apik, ora cukup dijenengne sing apik. Sing nomor 2, lek pengen duwe anak apik kudu diwulang ilmu sing apik. Ilmu sing apik iki apa lho kuwi lho, Nurul Qalbi niku lho. Jadi kudu diwulang ngaji. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak iki lek arep dadi apik karo Allah dikei ilmu agama. Wis. Zaman wis koyo ngene, Bu. 10 pelajar putri di kota besar, data ini 6 sudah hilang keperawanane. Sampeyan iki lek tindak nang kutha gede kok enek cah 10 mulai sekolah wedok, niku datane sing 6 wis gak perawan. Tuh tenan. Kula niki pendak malam Ahad sering kali ngaji luar kota. Pulang ngaji begitu masuk kota Blitar, Masya Allah. Bocah cik usia SMP SMA breng-brengan sepeda motoran. Boncengan telu, ngapunten gelut nang dalan, ngapunten mabuk nang dalan. Kula mek mikir iki anake sapa? Ngerti ora bapak ibu elek anak itu harapan orang tua sampai teko akhirat. Lah kenapa mereka kayak ngono kuwi? Mergo mereka itu nggak kenal ilmu agama. Mula tak peseni ibu-ibu lek jenengan purun manut kula, lek purun, gak purun ya ora apa-apa. Sampeyan iki lek duwe anak, tenan tak peseni, pondokno. Wis diakui atau tidak, walaupun pesantren juga ada kekurangan, lembaga pendidikan yang mampu mencetak anak solih solehah itu yang paling ideal itu ada di pesantren. Lek jenengan purun bar SD usahakan masuk ning pesantren. Anak ki lek ning pondok yu siji tak duduhi salate terjaga. Wis. Sampean duwe anak ora kok pondok nih, mek perkara salat leplayon. Tapi lek anakmu nang pondok wis, sampean rasa mikirne salat. Sampai nang kantor tenang, nang omah tenang, nang pasar tenang, nang sawah tenang. Lek perlu ibu nang luar negeri, bapak ibu nang luar negeri, jenengan tenang. Mergo anakmu nang pondok. Anak ki lek ning pondok salate terjaga. Nomor loro, anak ki lek ning pondok untungnya apa? Kluyurane terkendali. Lho, Pak. Saiki anak ora kok pondokne kok cekeli motor, kok cekeli iki. Yo tek tung. Iki lho. Tek HP iki jane ora elek, tapi lek urung wayahe berbahaya. Aku lek nek wong muni HP setan gepeng, aku ora cocok aku. Wong HP iki akeh kok paedahe. Lho, saiki lho ning Wates iki lho wong mati ora enek sing layon-layon kok. Sing layon-layon koyo ngene kok elek iki lho. Lho, sampean enek 20 tahun ora ketemu dulur, iso nyambung neh lantaran lho koyo ngene kok. Lho, sampean lho saiki arep gawe jajan ora usah tuku buku resep. Lho. Kok ketik "bagaimana cara mengolah ketela pohon", celek muncul nomor 1 jemblem. Nomor 2 gethuk, nomor 3 utri, komplit. Lho, tenan. Kayak ngene kok jadi setan gepeng. Lho, sampean saiki di masalah agama. Mestine sing pas takon kiai, tapi lek sampean kesusu bukaan HP iki. "Bagaimana hukum akikoh anak laki dengan kambing satu?" Dijawab. Sampean ini saiki takon masalah agama, bagaimana tata cara sholat Idul Fitri, bagaimana cara niat puasa Ramadan, bagaimana cara niat, bagaimana doa sholat witir. Enek kabeh. Koyok ngene kok setan gepeng iki. Sampeyan saiki nulis ayat kutiba alaikumusiyam diterusne karo HP. Sampeyan nulis hadis tolabul ilmi diterusne karo HP. Sak artine, sak asbabun nuzule, sak asbabul wurute, iki lho HP iki. Wah, fadilahe gede. Wong kula lho kerep ngaji ning ndi-ndi wonge ya ora mara liwat. Iki lho. Lo tas ngaji kok Batam, tas ngaji kok Lampung, nembe ngaji king Banjarmasin, ngaji dateng, wah, wonge gak mara. Assalamualaikum, waalaikumsalam, sinten? Saking Wates, Yai, nyapa? Badhe ngundang ngaji saged, saged. Kula sowan apa mboten? Ra usah, sowan malah gekne teh. Paling awakmu rene ya ora nggo gula. Wis, sing penting pas hari H di share loc. Kula teko kene teko pas iki lho. Jenenge H. Koyo ngene kok elek iki. Ning sayang HP dijak apik kenek, lha iki lho kelemane dijak elek ya. Iki saiki kok ketik ya u ngono metu u u u. Kok ketik ho ho hi he ngono metu. Lah, anak-anak panjenengan kuwi ibu lek urung nang pondok, kuwi akidahe urung tertata dengan baik. Tapi lek wis kok deleh pondok, karo kiai wis ditata akidahe, insyaallah lek sampean tukokne HP iso milah, iso milih. Mula kula pesen teng panjenengan lek iso mondok. Mergo nyapa? Anak panjenengan gak akan keluyuran. Sing nomor 3, anak ki lek ning pondok untungnya apa? Oleh barokah dongane kiai. Sampean gak bakal duwe anak didongakne kiai. Donya ki sing paling ampuh loro. Wong tuane dhewe-dhewe, nomor 2 kiai ulama. Anak panjenengan ndak akan tersentuh doa seorang kekasih Allah lek panjenengan gak mondok nih. Ngapunten. Donga sing paling mandi kangge anake dongane bapak ibuke lho. Sampeyan iki lek ndongakne anakmu mandi lho, Bu. Tapi lek panjenengan ke berdoa atau didorong karo dongane kiai iki lho malah sempurna. Bahasane empat sehat lima. Mula ayo mon. Kadang wong Tulungagung, wong Blitar padha. Mondok itu dadi apa? La ilaha illallah. Lah, wong-wong e ora ngerti to lek wakil presiden Mbah Yai Ma'ruf Amin ki ya pondokan iso dadi wakil presiden kok. Dadi sampeyan nek ditakoni, "Yo anakmu kok pondokne lho sok dadi apa?" Jawaban, wakil presiden. Ngono lho, yu. Lah, Gus Dur dadi presiden ya pondokan kok. Lho, Bupati Blitar ini namine Mak Rini niku ceritane ya pondokan yang kemarin. Sampai wakile jenenge Pak D Rahmat. Niku ya pondokan iso dadi bupati, wakil bupati kok. Kula sering pakai Bupati Malang namanya Pak Sanusi. Sering kula panggil. Beliau itu alumni pesantren, Pak. Sampeyan tak duduhi, lek awake dhewe kuwatir karo ekonomine anak, manusiawi, Pak. Sampeyan ki sok mikirne sok anakku iso sugih apa ora, manusiawi. Tapi sampeyan saya yakinkan alumni pesantren iso sugih. Lho, kula kok pamer mboten, Bu. Kula ki tamat SMA tahun 89, Pak. Nalikane SMA, kanca akrab kula niku loro, akrab kalih kula, telu kula. Sing sitok tamat SMA nglamar PNS ketompo. Sekarang menjadi pegawai negeri di Jember. Kula asli wong Jember. Sing sitok ganteng, dhuwur, putih, tamat SMA ngelamar ning hotel ketompo. Sekarang kerja di hotel berbintang di Bali. Lah, sing sitok iki bocah. Cah saiki diundang ning SD Wates iki lho cahe. Kedua orang tua kula ngomong, "Lukman mondok." Oh, langsung tak jawab, "Mondok." Damel napa mondok? Lah, terus piye, kula tak merantau mawon. Lah, nyapa? Lah, kanca akrab kula di pegawean, kula kok ora di pegawean. Gengsi kula. Lah, terus piye le? Kula tak merantau teng Surabaya wae. Kula merantau ning Surabaya mergo gengsi karo kanca niku. Kanca akrab duwe penggawean, aku ora duwe penggawean, gengsi. Akhirnya ning Surabaya setengah tahun gak oleh apa-apa, Pak. Awak kula malah jeleput mergo bendina gelut karo satpam, atik kalah terus. Gak entuk lilane wong tuwek. Akhirnya kula kembali bersimpuh di hadapan kedua orang tua. Kula tak cobi nderek dawuh panjenengan, nang ndi? Kula tak mondok mawon. Mondok nang di teng Kediri. Ning di Pondok Jampes. Tahun 90 kula budal mondok, tahun 99 kula rabi entuk wong wedok Blitar, Pak. Kanca kula nyambut gawe mulai tahun 89. Kula tahun 99 ki jek lagi rabi. Kancaku wis nglumpukne bondo 10 tahun, aku lagi mintik-mintik rabi. Ngono kok sombong ora yu. Kula tiap tahun, oh kok tiap tahun, kadang 2 bulan, 3 bulan mudik ke Jember. Petuk kancaku loro ki. Kancaku loro tumpakane mobil, ki lho alumni pesantren, ora kalah tumpakane ya mobil, malah mobile apik tekku. Lah, kono Avanza, tekku Rebon kok. Kono mek 90 juta, tekku 300 juta kok. Lho, kowe iki tak omongi lek pondokan iso sugih, Yutun. Yo, kancaku kuwi rabi, aku yo rabi, ora sombong, bojone cek ayu bojoku. Kuwi lho pondokan. Kancaku lagi sering makan enak terus di-share ning grup alumni SMA, tak japri, "Kowe kok mangan enak, tuku apa gratis?" Lho, kok tuku? Kancaku sering mangan enak tuku. Iki lho alumni pesantren, bendina mangan enak. Nah, nek ngono mau tak maem gratis. Engko mulih cek digawani. Aku apal karo wong Tulungagung. Aku lek mulih kok Tulungagung mesti ngaji mesti digawani ingkung kok. Loh, tenan. Aku sampe gumun karo wong Tulungagung, kok apik amen digawani lodo kuwi lho. Enek ingkunge, tapi Tulungagung kono, mbuh Tulungagung kene engko. Enek apa ya, aku ndak nyoh. Lho, wong Tulungagung iki tenan lho yu. Mesti gawani lodo, tapi Tulungagung kene mbuh. Maka ni amani ngo. Enek apa uyung? Nek uyung ndang golekno. Mumpung aku tulung mulih. Kanca kula ki sitok pegawe negeri, sitok pegawe hotel, tak duduhi gajine bulanan. Lho. Wong pegawe yo gajine bulanan kuwi yo. Alumni pesantren ora sombong yu, gajiku jam-jaman. Marine cair. Iki mau sedina wis pindho, isuk manten, bengi ning kene. Yuh, oleh piro jajal? Ayo mon. Jangan takut, sampean tak yakinkan alumni pesantren kalau bicara ekonomi ndak kalah. Ayo mon. Aja wedi sampean. Sing nomor 3, dadi anak ki lek pengen apik, siji dijenenge sing apik, loro diwulang ilmu sing apik. Sing abot iki sing nomor 3. Lek pengen duwe anak apik, kudu ditontoni sing apik. Wis. Anak-anak kita itu hari ini ndak baik, maaf, kehilangan uswah hasanah. Anak-anak panjenengan ki boleh ora mondok 24 jam ki ning omah. Sing 7 jam digawe sekolah, sing 17 jam bendina nyawang bapak ibuke. Anak-anak yang tidak sholat, ngapunten, iki mergo ndelok wong tuane ya ora sholat. Loh tenan, anak iki terutama, anak iki gampang kelet karo ibuke, kae delok. Enek piye bapak-bapak sing mangku anake? Ojo sampai jenengan ibu-ibu ndak sholat. Mergo anake gampang melu ibuke. Kok ibuke sholat, kok lak melu sholat ngadeg ini. Mbok kon ngalih ya moh, pancen ibuke sholat kok. Sampean sholat, kok anakmu melu sholat, mbok kon ngalih ya moh. Ngalih. Kok lek genten nyepak, moh. Ibu sholat lho, aku ya sholat. Ibu itu wenyih. Sampean Allahu Akbar, anakmu lak melu wabah. Sampean maca Fatihah, anakmu beb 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 beb. Sampean rukuk-rukuk, sujud-sujud, salam-salam. Oh. Salat nggih. Ben anake melu rewang bareng maghrib mulih so. Becek ya aja maghrib deng to. Usume wong mula ning wates diusumne, lek enek wong mantu bar maghrib kae dikai tulisan spanduk, untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat Isya, piuh amplop piro sing ucul iki kok. Anak iku rasa dikongkon nutup aurat. Pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Bocah sing gak nutup aurat iki mergo ibuke ya ora tau nutup aurat. Bu, lho anake diterne nang SD Wates lho kudungan, malah ibuke ngeterne ra kudungan kok. Iya apa ya? Wonge teko, wonge guyune kekel ta? Lah terus piye lho, anake iki diterne nang SD Wates si brukut kudungan. Lho kok ibuke malah ngetrono SMS silite metu sithik to. Enek sing ngetrono SMA silite metu akeh. Enek sing ngetrono SMK silite metu kabeh. Lho kok ibuke iki rambute dirembonding, disemir, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ki anake dilungguh ning ngarep lho jilbaban brukut. Ibuke lek lungguh rada ndegek, akhire kaose munggah, celanane mudhun. Kathoke ketok enek tulisane Rp 2000. Sing kok contokne anak ki lho apa? Kula pesen Bapak Kepala Sekolah, tolong diumumne. Jangan sampai ada wali murid anaknya diterne nang SD Wates kudungan. Ibu era kudungan, jangan. Auratnya ditutup. Auratnya ditutup. Duh, tenang. Sampeyan iki Bu arep melu kegiatan apa ae, melu wae. Tapi tulung sadurunge melu menengo suwine 5 menit. Aku lek melu ngono kae disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu, mesakne anake. Lho kok malah Agustusan iki lho kok ibuke melu karnaval joget to. Ho a ho ho a ho. Kuwi disawang anak pantes apa ora? Wonge ya teko sing melu ho a ho e teko. Wonge teko. Kudunge apa rupane? Ireng. Lek terus ibuke ho a ho e terus anake piye? Mula ning Blitar iki enek ibuke melu karnaval ho a ho e. Lah kok anake ngetone ning mburi karo muni ibu epek pak, ibu epek pak. Hei. Hei. Aja minyak. Ning kene enek karnaval rek ora? Aja minyak. Disawang anak ora? Hei. Sampeyan iki lek melu senam melu wa, senam ki olahraga. Olahraga itu perintah agama, tapi tulung golek onggen sing tertutup, disawang anak pantet. Melu senam kok ning perapatan iki lho. Atik gawe celana ketat, kaos ketat, ora jilbaban, lha kok kodhoke ketok mringis tok. Kuwi lho disawang anak ora? Iku enek ibu arep budal senam, anake ngelokne, "Bu, kodhokmu etok lho. Kodhokmu lho." Bu, sampean nek pengen duwe anak apik, bapak ibuke kudu apik. Jenengan ojo ngongkon anak adus lek jenengan dereng siram, ora dadi. Le siram, ibu yo rung siram. Oh tak tuapuk genten engko. Ora dadi. Sampeyan ngongkon nduk siram, ibuke kudu wis, anake bapake ya wis, kudu ngono. Lho nggih, sampeyan aja ngongkon anak ngaji lek bapak ibuke ora. Lah sekarang anak itu kehilangan contoh, Pak. Wis bapak ibuke jamaah ra tau, ndres Quran ra tau. Wis wong loro ki dolanan ha. Lho tenang. Ambune kok roti enak men iki. Bah, iki tek sapa iki? Bah, Masya Allah. Woi. Ambune rotine jan mening. Aku meono kan. Loh tenan. Mula nyapa to? Bocah mbiyen iki kok sing diwedeni wong tuane. Mergo wong tua mbiyen iki nek dicontoh. Tahun 80-an berdasarkan survei, anak iki sing diwedeni bapake. Dadi bocah mbiyen iki ngene, ngaji, ngaji. Lho, ora ndang budal, tak omongne bapakmu. Kalimat tak omongne bapakmu ki digdaya. Mergo bapak iki ya sregep ngaji. Siram. Lho, ora ndang siram, tak omongne bapakmu budal. Mergo bapake wis adus. Wong tuane wis adus. Deres Quran, deres Quran. Lho, ora maca Quran. Tak omongne bapakmu wedi. Lho gelut, geluta, geluta. Terus nah, tak omongne wedi, tak omongne bapake. Mergo bapake gak tau gelut. Lah, nyolong jambu mudun, mudun, mudun. Lho, ora mudun, tak omongne bapakmu. Langsung mudun, wedi mergo bapake gak tau nyolong jambu. Lah bapak zaman saiki ruwet lho, nyolong jambu, mudun, mudun. Ora mudun tak omongne bapakmu. Lah kok anake jawab, sampean omongne, lah niku to bapak ning dhuwur nggo kresek niku. Masuk. Ya ngono kuwi ning Tulungagung. Heeh, ketularan Blitar apa nulari Blitar? Lah piye? Bu, ayo jadi orang tua yang baik agar melahirkan anak-anak yang wis lek sampean padha karo aku yu. Bojoku tak omongi, "Dik, anakmu lek kok keloni ra dadi soleh." Lah pripun lah kowe karo aku ora kena dicontoh kok. Terus pripun wis teri nang pondok. Akhirnya kembali ke pondok. Lek wis ning pondok, anak iki sing ditiru ulama, sing ditiru kiai, iki akan muncul jadi anak soleh. Mergo nyapa sing diwarisi ilmu karo Kanjeng Nabi iki kiai. Anak panjenengan lek dekat dengan ulama berarti dekat dengan ilmu. Lek dekat dengan ilmu, harapan untuk menjadi anak soleh solehah akan terwujud. Mula ayo mondok. Anu lho Pak Lukman, anak kula mboten purun mondok, ya wis aja dipaksa. Maksa anak ya ndak oleh secara agama. Piye, Le? Kowe arep sekolah ning ndi? Teng SMP Negeri Sumber Gempol. Ya wis. Tapi ibu karo ayah njaluk, kowe tetep kudu ngaji. Dadi kowe lek wis metu kok kene, tulung anak panjenengan dekatkan dengan ulama setempat, Pak. Dekatkan dengan guru-guru ngaji, dadi mari SMP, mari SMA tetep kudu ngaji. Lho nggih, lek gak gelem mondok gak apa-apa Le, tapi sampean kudu tetep ngaji. Lho lek ngono kesimpulan nek pengen duwe anak apik, siji dijenengne sing apik, loro dikongkon ngaji. Wis, loro niku insyaallah akan lahir anak-anak yang soleh. Pun niki ingkang saged kula aturne, mugi-mugi barokah pengaosan putra-putri panjenengan menjadi anak-anak yang soleh solehah. Bu, pesen kula kemutan nggih. Meteng mau lho. Meteng nggih. Pun mugi-mugi putra-putri panjenengan lari-lari kang ngaos wonten SD Negeri Wates dados anak-anak yang soleh solehah, saged batek tiyang sepah kaliye nuju swargane Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya akui pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu.